Hmm. Hari ini kita jangan anu bolo. Koki kacang cipir karo apa kuwi? Tewel. Iki kacang ambek cipire sik digodhog sik. Untuk bumbu ya wis padha biasane ya, brambang bawang iki digoreng, lombok digoreng dadi siji. Biasa, suwimpel, enak iki masak-masakane ora aneh-aneh. Bumbune wong biasa, oke. Muncrat. Cemplungne ya, cowomplungne kabeh iki. Iki penampakan sadurunge dikeki santen ya. Iki enek serai. Enek apa iki? Iki janji komplit ya. Iki kok aja lali dikeki godhong salam ben luwih seger meneh. Pakai 2 santen ya, kita pakai kara. 2 santen ya. 2 kara cukup. Nih, 2 kara saja ya toh. Suwimpel iki masake, enak. Mesti sampai iso kabeh ibu rumah tangga. Bumbune ya wis biasa. Ya toh. Sik, bareng ini ditiliki ya toh. Sik. Masuk es ngenteni umup kurang luwih 5 menitan baru wis mateng. Nah, baru iki jos ini iki lho. Wis mateng iki. Wis wayahe kek ditiliki ya to. Wis kaya ngene iki. Allah. Lho bolo. Lho tewele sik ditiliki sik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak ini wah. Kacangnya cipire di cipire panas kan ya masuk pol langsung aja eksekusi sembarang barangnya ya loh es tahunya kan nak pak artinya anu bolo iki aku ora mengikuti gaya hidupnya sapa-sapa, iki gaya hidupku mangan saeneke. Enak banget. Wah. Tadi bolo-bolo kabeh ya. Masakan simpel kayak ini enak jos ora umum kan. Pol.
Hmm. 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 Hmm.